Kowe apa isih dadi pembunuh bayaran Puruncana? Taksih. Lakar inggih namung menika pedamelan kula. Paman. Dina iki para Pandhawa ibarate iwak sampun kecemplung wuwu. Tangeh bisane melayu, Paman. Lho. Liripun kados pundi, maknane kados pundi, Nggir? Para Pandhawa sampun mapan wonten ing bale Sigala-gala. Rancangan menika saged lumampah kanthi mulus badhe kados pundi kemawon. Jaka Pitana mbarepe Kurawa ora bisa ngrasake mangan gayer, ngombe seger, turu angler. Yen Pandhawa isih meger-meger urip, negara Ngastina kudu kula regem dadi duweke para Kurawa, Paman. Inggih, Nggih, inggih. Sampeyan ampun kuwatir, sampeyan ampun sumelang. Nek sampeyan badhe ngregem lan nguwasani negara Ngastina, waton ana patih Sengkuni, beres-beres. Kula niki maha pangreka daya. Kok duwe kepenginan apa ae, kok duwe gegayuhan apa ae, pokok men enek Sengkuni niku bakale berhasil. Bakale mening seklining pokoke. Nggih. Kula kepengin Pandhawa mati, Paman. Nggih. Gampil. Bale Sigala-gala. Papan sing digawe turu para Pandhawa niku sing ngrancang Sengkuni. Kula gawe saka kayu-kayu sing sampun gapuk, sing sipate gampang kobong. Mangke nek sampun tengah wengi, para Pandhawa sampun turu kepati, bale Sigala-gala saged dipun obong. Pandhawa bakale mati kobong ana sajroning bale Sigala-gala menika, Nggir. Matur nuwun, Pawan. Matur nuwun. Nggih, Nggir. Sama-sama, Nggir, sama-sama. Lajeng kula napa sampeyan sing ngobong bale Sigala-gala niki mengke. Lho. Nggih riyin. Ampun kesusu mangke ndak kleru. Sedaya niku dipun petang kanthi jangkep, diteliti kanthi permati nganti tekan jroning ati, digagas nganti kandas tulusing tias, digonta nganti cetha nganti tekan jroning nala. Nek babakan sing ngobong bale Sigala-gala niku sinten, niki ora kena kemrungsung. Lho, lah lajeng niki mengke aja nganti kula napa jenengan sing tumindak. Menawi kula menapa jenengan sing tumindak, nek konangan karo aparate negara saged kotor jeneng kula lan sampeyan. Kok nganti bale Sigala-gala kok sing ngobong sampeyan napa kula? Niki mengke nek konangan kalih Pak Danrem niki saged bahaya. Ngaten, Paman. Nggih. Lajeng kersanipun kados pundi? Duit sakniki niku kuwasa. Sampeyan wani mboten ngetokke duit kanggo ngongkon wong supaya ngobong bale Sigala-gala? Kenging winastan nabok nyilih tangan. Wani napa mboten? Wani mawon. Pinten kula kedah ngetokke ragat, pinten kula kedah ngetokke biaya, Paman. Nyawane Pandhawa niku larang.
cara duit sakniki per gundul niku digawe 10 yutonan. 10 yuta diping 5 niku 50 yuta. Wani mboten ngetokke duit 50 yuta kanggo mateni para Pandhawa. 50 yuta kecil lho, duit apa 50 yuta ya. Nggih. 50 yuta, 50 yuta. Niki kula pasrahke teng sampeyan Paman. Langsung 50 yuta kula bayar kenceng. Tenan niki kula mboten njaluk lho niki. Saestu mboten napa-napa Paman. Nggih, kula tampi. Lajeng kapan ngobonge bali si golo-golo menika? Tenang. Sampeyan tunggu kemawon kalih leyeh-leyeh lungguh jigrang karo ngopi. Kopi mana kopi? Sampeyan teni. Benjing-enjing barengi jago kluruk para Pandhawa sampun disiarne ning masjid. Kula bidhal dinten menika nggih nyumbangkaaken Paman. Mugi-mugi lebda ing karya anggenipun para Kurawa. Ngajab patine Pandhawa. Nggih, beres pokoke. Bayangan bayem bayayat Ngastina lakon regem Jaka Pitana. Ngastina dadi duweke Kurawa. Wong penak kira kaya Patih Sengguni. Modal abab wae wis entuk 50 yuta. Kari golek pembunuh bayaran kanggo nyirnake para Pandhawa. Hey! Hey! Ya. Iki Puroncana pembunuh bayaran Andali. Ya.
Hei. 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 Hey! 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 Ah, hi, oh, hi. Ah. Ridho mawur mangawur wurahan tengarane ngajurit gomaguru gongso tata kaya butula wur panjriting turang gesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja Dwaja lelayu sabit Puruncana wonten tinimbalan ingkang adhawuh Raden Patih Harya Sengkuni nimbali keng abdi kula pun Puruncana. Isih eling to, kowe karo aku isih eling to. Nggih, taksih. Panjenengan sing gawene menehi pedhang
pedamelan kalian kula menehi job dateng Puruncana. Bagus, bagus. Kowe apa isih dadi pembunuh bayaran Puruncana? Taksih. Lakar inggih namung menika pedamelan kula. Saiki ngene. Aja seru-seru, aja banter-banter. Iki ana proyek nopo? Proyek pembunuhan. Utawa proyek ngobong omah. Sing dipun obong sinten lan dateng pundi? Cangkemmu aja banter-banter. Iki wewadi cara basane saiki rahasia, ngerti ora? Nggih. Nyuwun ngapunten. Gaweanmu dina iki ora abot, gaweanmu enteng. Yen adat saben kowe tak kongkon mateni musuhku, ning yen iki kowe mung tak kongkon ngobong bale si golo-golo. Bale si golo-golo. Ya. Perkara sing ning jerone bale si golo-golo kuwi sapa, kowe ora perlu ngerti. Merga kuwi urusanku. Sing penting kowe mangkat ngobong bale si golo-golo. Nek nganti konangan karo aparating negara, kowe aja pisan-pisan nyenggol jenenge Patih Sengkuni. Nek kowe nganti nyenggol jenengku, aku nganti diceluk karo aparating negara, nyawamu sing bakal dadi ijole. Paham? Nggih. Lah, saiki kanggo perkara ngobong bale si golo-golo, kowe njaluk bayaran pira? Pun to mriku kula niku kali jenengan pun langganan. Kosik ta. Kowe iki nek ora ngarani nek kurang ora apa-apa, nek kakean iki lho. Nek kowe iki kurang 5.000 bengok-bengok, nek kakean cangkemmu meneng ae raimu. Pun sabaring panjenengan. Tenan? Nggih. Iki enek duit karo 0,5 yuta. Jalan ora kira-kira. Kakean ngobong bale mawon kok sementen lho. Apike Patih Sengkuni ning kene iki lho. Nek karo duit ki sak-sok ngono. Sok ngekeki sok ora ngono. Nek wis rampung gaweanmu aja kuwatir raketang 500.000 tak tambahi kowe. Sing penting iki SPJ-ne nunut awakmu ngono. Oh iki siap. Nyah, iki duwite iki tampanono karo 0,5 yuta. Nggih. Ditampani yo. Nggih, ngestoaken dawuh. Mengko nek wis berhasil kowe ngobong bale si golo-golo tak tambahi 500.000. Nggih. Matur nuwun Raden Patih, sampun nyukani pedamelan dateng kula pun Puruncana. Ya, aja kuwatir. Aku ki tresna karo kowe, tenangno pikirmu. Ning wanti-wanti welingku lho ya. Nek nganti konangan yen aku sing ngongkon tak deplok cengelmu tenan. Nggih, ampun kuwatir Raden Patih. Ya, budala dina iki Puruncana. Budala. Nggih. Ta.
wong kok gobloke ra umum. Diapusi Pati Sengguni kak ya gelem. Turahan duit sing akeh kena nggo golek kletik-kletik. Jare guyangan nek cah anyar iki sapa jare? Jare guyangan po balung kenci to sing ngene cah anyar. 150 ya. Mboten. Sakniki napa-napa pun mundhak Raden Pate. Sakniki napa-napa niku pun mundhak. Alah, barang rakulaan lho. 150 ya. Tak nggo langganan kok. Nggih pun nggih mboten napa-napa. Lah ya ngono lho. Engko tak nggo langganan aku nek kesel tak mampir rene ngono. Entuk duit karo tengah yuta. Nek kasembatan ngobong bali si golo-golo entuk tambahan 500.000 saka Pati Sengguni. Pati aku. Tak tambahi selawe tanduk ya. Nggih, Mbah. Iki bare si golo-golo. Langing driya mangu-mangu mangunggung kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin ing lir-lena tanpa kanin yen tam tulusa yen tam tulusa mengko sang Dyah Utama iki wangune sing diarani bale si golo-golo. Ketitik iki lawange ana tulisane bale si golo-golo. Homestay golo-golo. Ora peduli sapa sing turu ana jerone bale si golo-golo. Tak obong bale iki. Bakune aku entuk duit saka Pati Sengguni. Mati kowe. Sapa sing jroning bale si golo-golo? Lakon mati kobong gosong ning jero kowe. Hey! Hey! Ya. Hey!
Tangi, ibu, tangi, balene kobong. Kobong, he. Wah, Permati, kembar, tangi, balene kobong. Kobong, he. Ayo, kobong, he. Kobong. Ayo, maju, he. Kobong. Bratasena penipu culna kene ya nang sing baku dulur-dulurmu Pandhawa slamet kabeh ibu mati ora apa-apa kulup Bratasena aku dwija kangka kakangmu Yayi slametno ibumu aku tinggalen ana kene. Aja omong sing ora-ora, jambaken rambutku sing kuat tak lompatane geni iki. Mboten dangu to, anu awakku ra patek fit iki. Wis. Sok kapan-kapan neh tak rene ya. Nggih. Jan penak tenan. Seger. Dah. Yo, tuwek meh modar polahane. Wis tuwek ora ngrumangsani wong tuwek ora golek dalan padang. Batel kabeh aku. Sapa wae sing turu ana jerone bale sigala-gala wis kelakon mati kobong mati gosong ana sak jroning bale. Puruncana wis kasembadan wis kasil ngobong wujuding bale gala-gala. Tegese aku entuk tambahan duit saka Patih Sengguni. Raden Patih, pundi tambahan duwite? Pundi tambahan duwite bale sigala-gala sampun kula obong. Nek Cok. Wong kaya ngene nek ra dipateni bahaya cangkeme iki. Ngene dhuwitmu karo tengah yuta modar nggo dhuwit. Wis. Patrang pendet